mungsuh dewa sapa-sapa. Jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo. Tangiyo, kowe yen titah peng-pengan tak jabut nyawane. Yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom. Yom sapa? Ya Madipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe leno pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan dina iki. Wah. Wonten menapa, Dik? Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru teka ngawe sangganing para wadya bala Durandara. Ingkang raka ing sidhe pangdalu-dalu pun Narada Cemadong dawuh. Ibu kula Cemadong dawuh. Rama kulon kula Cemadong dawuh. Rama kulon kula Cemadong dawuh. Rama kulon kula Cemadong dawuh ingkang putra pun Yama Dipati. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika putra. Punapi? Dinten sak mangke badhe ketekan sedyanipun ingkang rayipun Manikmaya. Leripun menapa Paduka paring dawuh ingkang mekaten? Kakang Narada, punapi, Dik? Kula menika rumaos kagul. Kula menika rumangsa getun. Dening atasipun kula menika dados nalindranipun para dewa. Sedaya titah samya sumuyut nungkul dhateng pangripun Manikmaya. Sedaya titah samya nyembah dhateng pun Bathara Guru. Namung emanipun wonten setunggaling titah ingkang wantun malang kadhak. Mboten purun nyembah tuwin, mboten purun tata krama kaliyan dewaning para dewa. Sinten titah ingkang wantun kiranging tata krami mboten purun nyembah dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru? Mboten sanes kejawi namung Kakang Ismaya, inggih Kakang Semar. Mila dinten sak mangke panjangka kula badhe kasembadan, mboten wonten titah ingkang badhe wantun kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Nadyan Kakang Semar kula kinten sak mangke badhe sumuyut nungkul dhateng pangripun inggih menika pun Jagat Giri Pratingkah ingkang rayi. Ketitik sak mangke wonten srana anggen kula badhe damel srana Kakang Ismaya nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Latala perkencong warudaya. Pak Pong, Mbok Bolong kali codhe sapa sing gawe kula nuwun sewu lho, Dik. Panjenengan menika leres dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalendraning para dewa. Namung nuwun sewu. Ingkang langkung sepuh kaliyan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ugi wonten inggih menika setunggal Kakang Semar angka kalih Kakang Tejamaya. Lare utawi titah kalih menika dipun menangaken boten ngaturaken sembah kaliyan Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging kula kedahipun enget kula menika nalindranipun para dewa. Nuwun sewu. Nadan panjenengan menika nalindraning para dewa, nanging panjenengan menika menawi dipun petang babakan yuswa langkung taruna tinimbang Kakang Ismaya. Nanging tetep derajatipun nginggil kula tinimbanganing Kakang Semar. Kakang Semar menika namung derajate ngaceplik, menika namung batur, menika namung titah. Menika namung Panakawan teka mboten ngaturaken sembah kelawan ingkang rayi. Tur langkung-langkung Kakang Narada kula menika kagul kogelan manah kula kaliyan Kakang Semar. Dipun sababaken Kakang Ismaya menika ingkang tansah mbebujuk dhateng kathahing titah supados mboten nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya nanging nyembah dhateng panguwasaning Gusti Mahanasa. Kula kinten menika tumrap kula klentu. Mangriwen sampun ngantos kesesa. Klentunipun wonten pundi? Jalaran ingkang dados nalendranipun para dewa menika kula. Inggih, namung nuwun sewu. Panjenengan menika titahing Gusti Karya Jagat. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng kewawaken babakan derajat pangkat lho, Dik. Rumaos panjenengan menika dados nalendranipun para dewa, tumunten para titah kedah nyembah lan panjenengan. Boten. Panjenengan menika dipun paringi pakaryan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utawi Sang Jagat Tunggal. Menika supados niti preksa dhateng mobah musi ing titah. Sampun ngantos panjenengan menika dados dewaning para dewa tumuli sedaya titah nyembah dhateng panjenengan. Boten menika lepat. Kakang Narada, punapi? Mugi dados ing kawuringan dinten sak mangke Bagong nyuwun pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Badhe kula paringi wonten syaratipun. Syaratipun menapa? Syaratipun Kakang Semar kedah nyembah kaliyan Manikmaya. Tumunten lajeng kedadosanipun
kula dipun wangsuli dening pun Bagong, malah Bagong sajaipun boten narimakaken menawi tiyang sewipun kedah nyembah kalian pun Manik Maya ingkang rayi Kakang Rada. Bener Bagong menika. Menika bener Bagong. Mergi menapa? Bagong menika anakipun Semar. Nek wong tuane dicecamah, menika sinten ingkang mentala? Mboten badhe mentala, Di. Kula nuwun sewu lho. Kula namung leresaken, kula mboten badhe mambenge parang paduka, ning kula namung leresaken cak-cakaning sejatosipun. Sedaya ingkang kumelip ingkang rumangkang gedulungan kulit daging sedaya gedulungan nyawa menika titahing Gusti Kang Maha Karya Loka, Gusti ing Maha Nasa, Gusti ing Maha Tunggal. Dados ingkang dipun sembah menika namung Gusti ing Maha Tunggal. Menawi dewa menika namung utusanipun Gusti supados mratitisake dhateng ngobah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados dewaning para dewa kok kabeh titah kok nyembah panjenengan menika mboten saged. Menika lepat. Kakang Rada, punawi? Nah ingaten Kakang Rada mboten sarujuk tuwin mboten mathuk kan pamanggih kula. Nuwun sewu lho. Menawi bab setunggal menika kula mboten cocok, kula mboten rumajang lan kula mboten condong. Sabab menawi mangke ngantos Bagong menika wonten kaliyan para Jawata, menika mangke dados jalaran Jawata kewirangan lho, Di. Malah kula nglempakaken anak-anak kula para dewa menika supados ambesmi papan pernahipun Bagong. Dados pundi? Supados ambesmi papan pernahipun Bagong utawi bali wismanipun Bagong sak kawulanipun badhe kula besmi. Amarga Bagong sampun wani kaliyan panguwaosipun Jatimurti inggih rayipun Manik Maya. Lah. Oh lah, ngoten lho. Inggih, Kakang Rada. Lah nggih sampun kali ngatur sumangga. Namung kula nuwun sewu kula ngaturaken tunggak waru godhong dadap tegesipun. Kula mboten melu-melu mboten melu nggarap. Nek ana bobol boroting lelakon, nek wonten sandung kesrimpet ing laku kula mboten garap perkawis menika monggo kula semanggaken Adi Pramesti Bathara Guru. Lho, Kakang Rada menika pujangganing kayangan. Leres kula menika kamituaning kayangan kula menika Nalindra. Panjenengan nalindranipun. Menawi Nalindra menika nggadahi gegayuhan pujangga kedah rumajang, pujangga kedah nyengkuyung. Sing kandha sapa? Nek pangartine menika apik kula rumajang ning nuwun sewu pangarti panjenengan menika mboten sae. Panjenengan menika ngobah-obah katentreming jagat, luwih-luwih jagat papaning Bagong. Panjenengan obah-obah kanthi dawuh kaliyan putra-putra panjenengan para Jawata supados ambesmi dhateng bali wismanipun Bagong. Napa menika apik? Napa menika sae? Panjenengan menika dewa lho, Di. Sak tindak tanduking Jawata menika saged kinarya patuladan, saged sinudarsana dening para titah. Lah nek pangartine dewa kaya ngono ki terus pangartine titah kados menapa kula banjur mriksa? Samenika ngaten kemawon. Kakang Rada cetha mboten sarujuk, cetha mboten mathuk. Blaka suta mboten saruduk, mboten mathuk. Menawi ngaten sampun ngantos ngregon-regoni tandang grayangipun Jatimurti. Keparang paduka? Menawi mboten sarujuk tuwin mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Ah mbok bali mboten napa-napa mbane kene apa. Nyarian kula wonten timbalan Surawati wonten timbalan Brahma Budawaka wonten timbalan Pukulun Yama Dewati wonten Dawuh Kerit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong aja wedi kangelan papan dununge Bagong karan padukan pringapus gawenan Karang Abang yen pancen Kakang Ismaya ora kersa nyembah kelawan panjenengan ulun luwih-luwih Bagong duwe keluputan wani lan diwaning para dewa. Ora ana paukuman ingkang pantes kanggo Bagong kejaba mung ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Prasta Damadukara Pulun maringipun bidalipun para wadyabala Durandara benjang menapa. Ora ketang sambunga Balacala lintang mangkata dina iki. Non ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian Indra, Brahma lan Yama Dewati.
carian putra lamun gawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta Wela tenan pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000. Sedina paling ora 15 e. Nek nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembane ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Kang. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tok nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tatane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali ya kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku arep tak keke sapa? Wah iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ayo. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae? Rasa do mundur. Atur, Reng. Ha iya. Petruk ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petruk maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Kulo Reng wis sing kleper kalau. Dewa iki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Ayo engko tekan kene dintani kene wae. Heeh. Ajepane, Reng. Wah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggono magawe gelari rawang sapa iki to? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok terus. Ha iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasina Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru.
Wedan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Wis disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong, Nun, bapakmu nendi? nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, Kowe sing tak ajar. nah berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat kok. Ha, Wandra? Lho, Duh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu e. Aku ya deg-degan ning suwe-suwe. Gong sing nganggo tata krama to. Wedi. Jireh. Minggat kono. Ah, tandangane dhewe cakok nyelek kutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah Kowe bakal entuk pelem Pratangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere gedibal, wong melarat. Ning kae Sanghyang Ismaya, kowe ki nek nyeluk kae Pakde, Ndro. Aku dadi kowe wani akon pakdemu kon nyembah dlamane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya ngetok jenggonmu kowe? Aduh aja. Kelabang sisan kowe. Ngerti kelabange kembung ae sama. Aduh kowe tekan ngene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem Pratangga Jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ora mung ngigo pertikile bapakmu to, Ndro. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyelok aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong kowe iki anake elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyelok bapakku ki Pakde nyelok aku kamas. Ora kok cengengesan kaya ngono. Wela dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu wae tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang Mati dening aku. panggo ayo nih ngati-ati lho Tru. Ya. Wono motare wong ki nek wani karo bapak mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aja-aja piye? Ora ngemati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ha ta? Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Indra lah gareng nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Ha weruh. Cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya.
tur Truk. susuhe. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Semak diwane ampuh. Heeh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Iki tak gunyer mari kok. Iya. Rasa semelang. Aku anggere menjoto sithik ngono tak gunyer mesti kimpes kok, Tru. Oh. Wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Tru, kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Heeh. Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Untuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha. Heeh. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok. Lah mergane? Kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Heeh. Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kayak aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak biyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi le disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dada, ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sik. Nyembah sik. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Wajane. Entekmu tenagamu iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Gong. Ingat, oke. Modar. Wah, sukses. Wah! Modar. Ayo. Mati aku lho. Kakang Bathara Indra kena ngapa? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kayange. Waduh. Mbaya diwenehi apa ta apa minyak apa? Menumep apa piye? Waduh, tenan. Kayak menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jangan hati-hati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparep ora minggat sing arep aku. Kelakon lho, sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja tunggang apa.
mlayu. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brahma, ha? Bathara Brahma. Dewane geni. Heeh. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget kaya aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi ridane Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus? Terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Ngisruh-ngisruhi pikiran. Pokene bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terus karang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati genine, mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Iya ya iwake do mati kuwi. Waduh, senane sing duwe terus. Ah wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet. Sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo, genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Modar ora. Padake aku cah cerdas e. Heeh. Nek nganti Bathara Brahma liwat kono, Apa? upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlumpat rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Oh. Kene wedi. Kuwi ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brahma arep tok kapake. Apake ya terus kaya kalah. Ampuh, ayo ampuh. Aja gelut wae. Wah, engkon aku wis males untuk sakrar. Jeli aku. Angko jelek. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brahma. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Weh, ya mati dene. cenanangan. Apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kamu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki mana? Kene tak ratake kene. Ayo tak tono ndasmu ae. Angus Suramarta, saya merata. Wedan apa? Ayo kowe. Kan model piye kowe? Wah. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo Tangio kowe yen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu Tangio. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku.
Nek kowe lino pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan dina iki. Wah! Maning jajalanan Panakawan murang tata wani gawe geger putraning Sun para Jawata Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu ora menehake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon Cestri Sula kelakon ngobar dusun pring apus dina iki sabar Gong. Colke aku nek ngamone wis ora wedi arep sapa-sapa. Colke. Gong sabar. Colke gremet colke ora kowe, ha? Manungsa lan dadananmu. Ya aku antem ono ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Sadurunge kowe nutuki aku kowe tak kandhani ya wer. Ngapae? Kowe ngerti ora sing digawa Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu kowe. Kowe tak omongi ya Gong kae Cestri Sula. Ngene es, ces. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tak andani. Cis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan. Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok dhelek. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Ya karo bapak ya wani ya. Mangkel aku. Saiki mung ana kaisane mung ngomong nek kon temandang. Kowe Gus iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Mbok njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cestri Sula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Heeh. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Pak kok mir piye to? Pak Bathara Guru nggawa si es. Ces. Hah? Ces kok si es. Bathara Guru gawa si ces. Karo si Trisula. Ces Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cestri Sula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Kowe nggo linggis ora, Tru? Aja.
ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Kok sik dirungokke sik ora njur bedheki. Pak. Cara guru nggo Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwah saka ku. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa Trisula. Tanda ngono dhewe. Ya Maria, Mbah. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kaya sing brana ora. Woi. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Lek lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Trisula. Pak. Penyakit nggugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo Trisula iki. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora kowe? Beda ta karo kowe? Asemi. Iki sing aku pas senengane ngono kuwi. Ngisen-ngisen piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kowe banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir. Trisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo udah. Mendek temancep. Ayo. Mendek Semar Mudar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe anak guru gareng entuk lemah. Oh. Saedan ora. Ha ta? Hoto-hoto. Ndene. Truk. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males ndek dadi anake Semari wis males. Cethil, pretung. Wes ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubyar kono, Pak. Boyo. Wah, ta Truk, sembrono ta? Waduh. Aja to kok kowe ngene. Kok sak penake dhewe. Tekan kene kaya ngopo? Kok nyangking Trisula nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane? Kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni? Karo wong kok ngene kok tok ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra digodani ngene iki. Wong sikile dheke becik nyangkol sikilku kok. Sing darani gondeli aku.
Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro, Gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasa? Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mle bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, Gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sungan. Aku sing nglakokke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo Gareng ikhlas. Ora ikhlas. Dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula nabi adi kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Do hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong, ayah meninggal ngono. Terus Gareng Gong, Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu, omahe Gareng, omahe Petruk tak upakara. Iya. Reng, apa? Bojomu tak ijabane ya? Ya wis pengen kana ora apa-apa. Bojoku sisan Gong. Mole mlaku wae ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lu kok ke sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo, ayo. Monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih. Semar mati. Monggo lemahe Semar ki pelu gue disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekeceh sertifikat. Nah, nek Gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng bok ngono. Bane ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Ora ana kanca omong-omongan. Monggo nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene Gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petruk. Tekanane Petruk gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon dukuh, ngrembug kriminal. Wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Karo momone sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nah aku arep nusun ning kayangan monggo ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok.
iki nek ra tak parani omahe. Wah, adimu diboyong nang kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Wataga Kranesu kampleng pok. Wah, kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong Buet. Nek ora ngono ndak Wataga ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan ya wae. Wataga kakuat anakmu Bagong wae. Iku saknyatane gonjang seret winangun ingkang mapan wonten ing padukuhan Jurang Porong. Sinten ingkang kamadani padukuhan Jurang Porong menika ta warnane punakawan tlatah sabrang ingkang asring ngandharaken sangganing para nalindra saking tlatah sabrang nadyan tilas dewa parandene tumitah wonten ing Madyapada Kilurah Togok ya Kilurah Teja Mantri ya Sang Catugara ya Sang Tejamaya nadyan raga sarwa kujiwa parandening mangke kasinungan bebeden luhur mila tansah sumpemut kelawan para nalindra ingkang patak angkara Budi Candala risa juga nedeng lenggah madyaning sak ngajenging Bali Wisma dinadhep ingkang rayi nenggih Kilurah Sarawita ya Kilurah Mbilung. Nalika semanten Kilurah Togok
Iri wis nyolenggah madyaning pendapi nambi sawanipun ingkang Rayi Kelurahan Bilung parandene datan wonten wiyosing pangandika kadi wonten ingkang gumana musik kapenggalih dening Kelurah Catugara mila sikura mecah swasana Kelurah Bilung Sarawita munjuk atur ngesanipun ingkang raka dadi kumangrujining pangandika ing dening kababaring lisan Sigra saya lepta sumandring kalilin hujan kang samar pamoring soko mangunggung kanduhan remang lerleno tanpa kanen yen tan tuluso Hamangku sang dia utama Nalendra muda wewuse
Ana apae, Gak? Sawetara wektu Kang Togog wis lenggah ning pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus li arep mangkat ya apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngapa Kang Togog? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng wae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalindra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe. Sowan marang Nalindra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. bingung perkara apa? Kowe ngerti? Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa Dolomah kae. Arep ngapa? Golek kelabang, Pak? Ora perkara ngono, sing jeneng wong Jawa ki rak senengane ya nenepi, tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wong iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk, nabuh kowe makler kok kowe iki. Ha iya. Lah iya. Kowe kok ora seragam ngapa? Kancane nggo beskap kok kowe jaketan. Tak anggap latihan apa iki? Lah iya njuk ngapura ora. Mulane iso diseritekke ora. Aku ki dadi pengarep ki wis empuk lho. Ya wis ora apa-apa, wis kebacut kok. Potong. Ya wis. Ora masalah ora. Nek ora dikeki pengajaran ngono ndak sampe naik dhewe. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Amring perkara ngimpi kok tak ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono, gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus ra ya iso dienggo apa ta Kang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu puspa tajem utawa kadara dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adhiku Semar ya si Ismaya. Monggo ora udan, ora ana mendung, dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti tak sawang adhiku Semar, ponakku Gareng Petro ki padha kendang kapracondang kontal kegawa banyu. Ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karang kae cah aneh. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora. Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kontal, kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki, Gong. Bapakmu le, kakangmu le. Ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke, Gong, bapakmu karo kakangmu keli kena banyu, nangis ning pepangkonku. Gregah. Aku tangi saka lemakler mau. Janjane ya ora tak pikir, Lung. Ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku, ning pikiranku tansah ganggu. Monggo jaring wong tuwa padha ngendikake nek
ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adhiku wis moyo kok iki malah atiku kaya keronta-ronta ya Lung. Terlalu kok. Terlalu piye? Mbah ya wis rasa digagas, wong jeneng impen iki kabeh menungsa turu ki nandang impen. Ning ra impen kira ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya, nek ora ya ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu, impen kuwi mung kembange wong turu. Adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngapa-ngapa. Ngono iki wis penak. Ha kowe tok petung-petung manut etungane wong tuwa. Nek ngimpi banjir ki bakale ana malapetaka. Lah ya wis, pikiranmu dadi goreh, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu merga dibebeda karo impen mau. Ning ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Ha pindah. Pindah piye? Tegese atine dipindah. Rasa digawe angel. Iya. Teratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Oke. Teratapan Dik. Atiku teratapan lho kan. Ora, wis ora ana saiki lagu kuwi wis ora ana. Rasaku kaya ninggal jejabang nang tepining Balumbang. Deg-degan ora karo-karuan. Eneng apa ya, Lung? Wis ta, rasa ngeyel. Nganggere kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek Raja Sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar, terus mangane ora keteteran kaya ngene iki gak rasa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya nggrus awakmu saya kuru. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem trok. Cangkem dungkulmu mlocot. Aku ndelonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong ndoro karo kowe? Rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa, Gok? Mbuh. Kok le dodok seru banget. Tangane sajae ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame. Togok. Togok. Wah. Wow. Sama nang jero ora, Wa? Kok kaya suarane Bagong ya, Lung. Dipethuk kono. Wah, ponakku tekan kene iku gak impene eneng apa-apane ya, Lung. Ae surasan dadak werna-werna. Tan samar pamoring sukma sinokma ya winayu wingasepi pambukaning warana tarlen saking liep layaping ngaluyup Sik lagi tak buka. Weh, Boyo cengelmu kuwi. Watega. Ha sing metu cangkeme sik. Nak kira nek ngingu boyo. Ngopo? Ana wigati wae. Ya tengko njero kono. Heeh, wah, watega sehat. Ya pangestumu le. Yen malegak legok trembilung kang sabuk bandil
Dembilung kang sarawita. Oh. Bektiku ya, Pak. Ya tak tampa. Wah, klebon copet iki. Ade Dembilung. Heeh, Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo e, Gong? Asowan Wataga. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku ndek utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wo. Aku sing utang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge kuwalik jeneng wong utang ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Wataga. Eneng ngopo e, Gong? Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Wataga. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi. Waduh. Duwi apa? Loro goblok. Wo. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa. Aku arep matur karo Wataga. Wataga kok ora layat. Lho. Ana apa e, Gong? Omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu ya, Gong. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Ha wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Mlayu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petro ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapake saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang Kayangan. Lho, Kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane Ceritane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. heeh. Hah? Aku ki entuk sasmita iso rancak lek ku bangun desa nek apa ku jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelember tangga jiwa jambu diponirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku ya ngerti. Lah, bapak terus martek aji weling. Pameling ngrawuhke Bathara Guru. Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita iki kowe karo bapak karo Bathara Guru iki dadan sekondhok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok padhe. Ora sok sepanang kok ndak darah tinggi. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa ning syaraté kudu wonten pelemper tangga jiwa, jambu dipun nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelemper tangga jiwa marang ulun. Sebab pelemper tangga jiwa ki daraning para dewa. Uga sinebut jambu dipunirmala ki ya daraning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji.
iki ra tekan nggone Gok wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanto. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane Bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Cara guru tak tantang. wah kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi ora aku. Cara guru metu njaba. Aku metu njero. Wah iya. Cara guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi kabeh antemi modar. Kocar-kacir. Nah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Bapak terus nang ngarepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning kayangan. Gareng yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwata Gok ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa to kok ate Jamaya to? Kuwi rak tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsu wong rada koclok ki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku mbantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan ijen. Ngamuk nang kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kowe anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhu ning jagat ora duwe kanca, bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal, ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe wis dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Tak keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kowe. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan merga wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati. Kowe ora iso mati. Ha iya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Kowe nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok, cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ha iya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu ae, Gak. Aku pengen anu sih. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep mubeng-beng golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak, isa ya Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sara, Iso. jomplangke kursimu kowe. Yo. Wis gak di kewalik Gak, aku malah tratapan
Wis tak balik ndoro Raden Janaka ya. Terus ku munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adikmu dislametke. Oke, ora masalah. Waton dadi Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe iki kok ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis mrono-mrono. Wis gede wae kok. Ngempet ambegan. Hah? Ngempet ambegan. Sorry ya, Kak. Wis bacut metu kok sorry. Edian. Panganane buatang apa ya? Lambune kok kaya ngene. Hei, guys. Wis tak suwunke ngersane Gusti muga-muga kelakon Yoga. Muga-muga nek wis kelakon mengko ndang munggane kayangan bapakmu slametno. Nek dadi bagus ora gleleng. Nek gleleng aku wegah tak copot le dadi Janaka. Wis tot. Sak jeblok wetenge gok. Wak gogohi cangkem. Ya wis. Patang cangkem kok patang dim. Patang dim dengkulmu mlocot kuwi. Wis gak wis? Ya wis tak dongake muga-muga kelakon penjangkamu. Kok gleleng tenan. Wis kok. Wis. Aku nggawe kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis. Janaka kok biasaan. Tegep. Wonten dawuh Raden Janaka. Sing mburi kuwi sapa? Niki mbilung. Mbilut. Manten dawuh Raden. Wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar, nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya tegep. Mbok wong dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe iki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Kok. Gok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegep. Wonten dawuh. Aku tak munggah ning kajewangan ya tegep. Engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngopo? Tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga aja kok jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah, iwang bikulun naradu. Kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang. Janaka jangan nongko. Kae sambele nak malu, Bro. Sumpah mikir panganan ki to. Jangan nongko kae sambel kowe nganggo kerupuk. Wah, nana. Brutu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra, Kok? Ora. Ora ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya tegi. Wis gawe mangkat. Iwang bikulun naradu. Iwang bilun Bathara Guru kok narada terus aku kenali apik ming karo Narada.
Iwang Pikulun kanika putra Iwang Pikulun Bathara Guru Iwang Pikulun Bathara Brahmaya Madipati penyarian. Kak, penyariane Pak Sari. Wudu. Dewa penyarian kok Pak Sari. Kula ingkang sowan Pikulan. Edan. Janaka apa? Tandha tak ketun tandang, tak tulung tandha, ketun tak tulung tandang, undang nang tandha nang tulung tandang, tandha nang tandha tulung tak kuntan, tulung tandha. Wah, lali aku Janaka.